Brayat minulya Panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 21 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 12 ayat 46 tekan ayat 50. Brayat mujudake paguyuban manungsa paling cilik kang kaiket tinalenan janji kanggo padha tresnani. Jroning brayat para warga padha geguyuban reroyongan gayuh karaharjaning urip. Rasa tanggung jawab ndadekake wong-wong mau saiyek saeka kapti jroning ngayati karya. Tiji tibeh, mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh. Mengkono sembuyani. Dene kamulyaning brayat bisa katitik saka sawetara perkara kayata guyub rukuni sesambungan, tinampane jroning urip bermasyarakat sarta kacukupane kabutuhan, ya kabutuhan jasmani, ya kabutuhan rohani. Eman akeh brayat kang katon ora seimbang, jalaran amung migatekake kacukupane kabutuhan jasmani wae. Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar kekeran carane mangun brayat minulya Katolik. Kamulyane brayat Katolik mapan ana panyawiji mring Allah sumber kamulyan. Tegese ing kahanan apa wae Allah tetep dirawuhake jroning brayat sarta kasumanggakake cawe-cawe mbiyantu ngenteng-entengake sangganing brayat. Sing cetha panyawiji marang Allah katon nyata ana pakulinan donga kang kauripi dening brayat. Karno ding para murid uga wong-wong kang kupeng ing sangarep sakiwa sarta satengen dalem, Gusti Yesus ngendika, "Ya iki ibuku, ya iki sedulur-sedulurku." Sebab sapa wae kang nindakake kersane Ramaku ing swarga, dheweke sedulurku lanang, dheweke sedulurku wadon, dheweke ibuku. Tembung nindakake karsaning Allah yang Rama mujudake kunci pangiketing brayat. Kanthi wedharan iki, Gusti Yesus kersa njembarake tebo urip bebrayatan saka brayat cilik tinanelan darah saomah menyang brayat jembar kaiket karsa dalem Gusti. Saka ikatan brayat jasmani menyang brayat rohani. Kanthi wedharan iki, Gusti Yesus uga nedhakake kamulyan swarga menyang kamulyan donya. Kanthi mangkono kamulyan swarga bisa kaincipi jroning bebrayatan kadonyan. Donga Rama kawula kang kawulangake Gusti Yesus sajak tansaya gawe gamblang wedharan bab brayat minulya Katolik iki. Kanthi ndongaake Rama kawula satemene wong kaiket ing paseduluran rohani kanthi Allah yang Rama sarta kersane wae kang nyawijekake. Mula ing endi wae wong bisa dadi sedulur lan ketemu sedulur. Apa kanthi wedharan iki brayat kadonyan kang tinalenan darah kelangan makna lan pangajine? Jelas-jelas ora. Kepara rikala brayat Katolik temen-temen ndadekake karsa dalem Allah minangka landhesan pamanguning brayat. Brayat mau bakal dadi tansaya kenthel lan raket. Antara warga siji lan sijine padha tansaya tuwuh ing asih tresna. Antara warga siji lan sijine uga padha mimbuh-mimbuh anggone padha asok kawigaten. Awit saben warga sumurup Allah rawuh ana warga liyane. Dadi brayat adoh saka cerah lan bubrah, saumpama dumadi benthik lan gesekan, gage padha wawuh langsung apura ing apuran. Para tresna pelem kinasih wong Katolik kaiket jroning brayat loro, brayat tunggal darah lan brayat tunggal kapitayan. Loro-lorone prayoga kauripi kanthi becik, jer ing kono Gusti rawuh ngrumentahake berkah-berkah dalem. Loro-lorone bisa reroyongan ngrawuhake kratoning swarga ana ing donya. Suami sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan kekeran brayat enggal dalem. Kawula bingah dene panjenengan kersa manunggilaken kawula wonten brayat minulya dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama sayang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.